balik ning Kuningan. Iya. Wis bagian biung sing niburi sampean bae ya Mas ya. Ajar aja ning kene mah sepi. Bi kesuwun ya Bi. Pipi nyanyem wis ngopeni lakine kula. Ampura biung bokat salah ya Bi ya. Ya. Beli pikulane beli nyewot ya maning sampean ku kesuwun. Wis nembok nalakine biung. Mamaku Andi, mamaku Nono. Sareng bapak ehone ketik sing duwe kumis jebuk dewek kang ngormati. Bapak tua rumah dewek. Bapak Imron acanok gawe lemu. Gae yari mau matek batu risoten kulaku melas ndelengaken laki sampean najan kaya kono. Tapi sawise ketemu kelawan sampean sing dadi keluargane, ya wis kula mah pasrah ya. Tarikan Menang Bi sampean. Hei. Kang Mas, Kene priwen kuno? menang Bi sampean aja ngani. kau dingin Nyai. Lagi apa-apaan si paman sampeanku? Sampean kepikiran wis kaya konon. Bangsa Sing duwe nok bos pedesan wong Tegal pelem sareng papa Elena gede. Aja pikir Sampean kumene karo kakangku Mara Gandring, ya, karo kakange Biung, ya, balik maning los. kau dingin. Sampean ki setelah ketinggal ning lakine sampean pikirane robah. Bang saya bergaulnya karo satoan. Bisa jadi sesali, bisa jadi ketuni. Baka wong lanang wis ninggalaken sampean tandane wis ora demen. Ya kudu luru ganti, mangsa ya kudu gantine satoan. kena dipungkir kader bibis sama bode ini sing duwe CDM enak dewek kang hormati. Aja nok Balik yuk. Paman, Ya. aja di